Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pinanggih malih wonten ing pasinaon basa Jawa. Kados pundi para siswa kelas 11 ingkang kinasih pawartosipun, mugi para siswa tansah pinaringan kabagaswarasan kemawon nggih pinayungan berkahipun Gusti. Amin. Para siswa kelas 11 ingkang kinasih nderek pitepangan nama kula Agrita Fajrahayu. Mangke Ibu Agrita ingkang badhe ngancani para siswa sinau basa Jawa wonten ing kelas 11 menika. Para siswa, saderengipun Ibu ngandharaken materi menapa kemawon ingkang kedah para siswa sinaoni mangke. Mboten kesupen Ibu ngemutaken malih para siswa kedah nindakaken pola hidup sehat lan boten kendhat anggenipun nindakaken 5M. Terus menawi para siswa medal saking griya inggih ngginakaken masker, lajeng sregep anggenipun wijik tangan, nggih menawi saged malah boten dhateng pundi-pundi rumiyin kemawon. Menika sedaya kala wau mujudaken upaya kangge medhot mata rantai penyebaran virus corona. Nggih. Mekaten nggih para siswa, mugi-mugi pagebluk virus menika enggal sirna saking bumi Nuswantara. Amin. Menika para siswa, materi ingkang kedah para siswa sinaoni wonten ing kelas 11 semester setunggal mangke. Wonten ing materi sepisanan, para siswa mangke badhe nyinaoni tembang maca pat pupuh poco ingkang kapendhet saking Serat Wedotama. Lajeng wonten materi ingkang angka kalih, para siswa badhe nyinaoni kasusastran Jawa ingkang ngrembak babagan novel. Wonten ing materi angka 3, para siswa mangke badhe nyinaoni babagan sesorah utawi wonten ing bahasa Indonesia menika dipun wastani pidato. Wonten angka sekawan, para siswa mangke badhe nyinaoni teks eksposisi ingkang underanipun adicara mantu. Lan wonten ing pungkasan semester setunggal, para siswa badhe nyinau aksara Jawa mliginipun aksara rekan. Para siswa, wonten ing semester setunggal mangke saben pepanggihan menika wonten ing pepanggihan setunggal, pepanggihan kalih lan pepanggihan 3 mangke kados menika lampah-lampahanipun. Dados mangke wonten materi utawi topik diskusi ingkang badhe Bu Agrita andharaken. Lajeng menawi sampun mangertosi materinipun, sampun saged nindakaken diskusi kanthi sae, mangke para siswa kaajab saged nindakaken praktek. Dados wonten ing saperangan materi ingkang kados kala sampun Bu Agrita andharaken, menika para siswa saged nindakaken praktek wonten ing materi Serat Wedotama tembang maca pat pupuh pocong umpaminipun para siswa kaajab ugi saged nembang. Lajeng wonten ing materi sesorah menika kaajab para siswa ugi saged praktek micara kados pundi anggenipun ngandharaken panemu pamanggih maringaken informasi nggih kanthi metode menapa mangke wonten ing sesorahipun menika. Lan ing pungkasanipun saben materi mangke wonten gladen utawi evaluasi. Menika gambaranipun saben materi ingkang badhe para siswa sinaoni nggih. Dados wonten ing materi ingkang angka setunggal menika tembang maca pat poco ingkang kapendhet saking Serat Wedotama. Serat Wedotama menika serat anggitanipun Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkunegara sekawan ing tlatah Surakarta.
wonten salebetipun Serat Wedotama menika kamot pupuh-pupuh tembang macapat kadosta pupuh pangkur, pupuh sinom, pupuh pocong, pupuh gambuh lan pupuh kinanti. Lajeng wonten ing materi ingkang angka kalih mangke para siswa menika badhe nyinau karya sastra Jawa anyar nggih utawi modern menika badhe nyinau karya sastra novel nggih wonten ing mriki mangke novelipun menika Wulandara. Ing mriki mangke para siswa badhe nyinau unsur-unsur ingkang bangun novel kala wau. Unsuripun menika saged unsur intrinsikipun, saged unsur ekstrinsikipun. Lajeng wonten ing materi ingkang angka 3 menika sesorah utawi pidato kala wau. Dados para siswa mangke nyinaoni menapa menika sesorah dados pangertosanipun. Lajeng kados pundi patrapipun nalika para putra micara utawi sesorah wonten sakngajengipun piyayi kathah. Lajeng mangke ancasipun sesorah menika menapa, lajeng kados pundi caranipun damel cengkorongan sesorah. Cengkorongan menika menawi wonten ing basa Indonesia menika dipun wastani kerangka. Lajeng mangke nyinaoni ugi jenis-jenisipun sesorah nggih, metodonipun utawi caranipun. Lah mangke ugi para siswa sinau kados pundi caranipun damel naskah sesorah utawi naskah pidato. Ngaten nggih para siswa menika wonten ing materi ingkang angka 3. Wonten ing materi angka sekawan lan angka gangsal nggih menika wonten setunggal slide nggih. Wonten angka sekawan mangke teks eksposisi ingkang dipun rembak utawi ingkang dados underan ing teks eksposisi mangke menika adicara mantu. Lajeng wonten ing pungkasanipun semester setunggal sinau aksara Jawa mligi aksara rekan. Ngaten nggih para siswa, menapa kemawon materi ingkang kedah para siswa sinaoni wonten ing kelas 11 menika. Pungkasanipun andaran saking buah berita menika bocah lemu ora klamben, nuntut ilmu kuwi kewajiban. Ngaten nggih. Dados sanadyan wonten ing mangsa pandemi menika para siswa kewajibanipun tetep kedah dipun tindakaken. Inggih menapa menika kewajibanipun? Kewajibanipun nggih nuntut ilmu. Ngaten nggih, boten kesupen sepisan malih nggih saderengipun Ibu pungkasi anggenipun ngandharaken babagan materi ingkang kedah para siswa mangertosi. Nika wonten parikan kangge para siswa sedaya. Banyu polah banyune seger. Yen metu omah ya nganggo masker. Nggih, mangke pinanggih malih wonten ing materi ingkang angka sepisan nggih, wonten pepanggihan minggu ngajeng. Dinten menika utawi wekdal menika buah berita cekapaken semanten rumiyin. Wonten kalepatan anggenipun Ibu ngandharaken babagan materi menapa kemawon ingkang kedah para putra sinaoni. Ibu nyuwun pangapunten, matur nuwun, rahayu, rahayu, rahayu. Nuwun.